Deva Studio. Saatnya bersenang-senang. Ya, terima kasih. Yuk kita goyang bareng-bareng ya. Nggih, setunggal sensen sampun katur. Nggih, konjo dhumateng Bapak Ibu tamu undangan ugi sedaya pamirsa ingkang sampun kepareng rawuh. Nuniji saking kadang-kadang tempe tentunya masih menunggu kedatangan panjenengan untuk bergabung bersama untuk meramaikan langkung regreng ugi langkung gayeng menawi panjenengan derek dono suwanten. Dene dereng kersa nuninci mungkin dari Kadang Karang Taruna, Kadang Pramuladi utawi saking teman-teman dari mempelai berdua. Silakan dipersilakan. Yuk kami tunggu sambil kita tampilkan artisnya Tiri Manggolo Budoyo masuk pada season yang kedua. Tentunya iramanya akan lebih ransak dan lebih hot. Yuk kita panggil kembali ada Sasa Cantika TMP Simpel Musik Indonesia. Iku mah kadang-kadang mak ngono tok lah ya.
Wah, tak gentung ber. Apa leh, Anu. apa leh. Kayakku kok cilik-cilik seneng am kok tali kotang. Pangan dhewe malah. Nggih. Gimana Niki. gimana? Enten pamundutan apa dereng, Mbak E? Nggih, pripun saking ibu-ibuke ingkang wonten ngajeng pripun buke wonten pamundutan? Iki kok saking nyelorote iki lho ya, ora kitok. Pripun Mbak E? Sido rondo. Bu, wong acarane nikahan kok sido rondo le, Bu. Iki lagi bahagia kok sido rondo. Oh, gubuk. Gubuk asmara. Nggih. Bu endi le, Bu? Oh, Lintang asmara. Lintang. Lintang asmara napa gubuk asmara, Bu? Lintang. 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 Lintang asmara. Sih. Iya, segera putar. Ada request dari ibu-ibunya atau mbak-mbaknya yang ada di depan panggung. Masih bersama SL Audio. Oke, dan bersama JMB Music. Acot. Mungkin dari mas-masnya ada yang mau duet, dipersilahkan. Siang pantoro ratri mong Eleng manis sing ati. nggih monggo nggih. Ayo, yo le. Orang ketok ning isor tukang syuting kok. Sing nyanyi iki ndi ya? Kae lho, Pak, tukang syuting ning isor ya lho. Oh, nah. Nggih, Bang. Sulasmi. Asik. BMB Musik. Kerja bareng SL Audio. Enak transport. Oke. Kurang ayo tresno sinario tomo. Jasroning batinku. Senajan ngarungi banyu sekoro, rasaku ora bakal sirna. Kita goyang kembali, coy.
Duran nggih Bu lintang asmara. Ampun marem napa dereng? Sampun. Pun marem. Sampun. Enak. Niki ibuke teng ajeng niki mbok menawi enten pamundutan Bu. Nggih. Monggo mumpung kepanggih mboten sah Napa, riko-riko Bu? Bu. Jam 12. Ana bojo. Jan requestane tak tritik sak album. Bojo loro ana Bojo jambu loro alas ana, jambu alas ana. Ah, ya. Napa malih, Bu? Alah yo. Ngarep gurietan kulon kok ana kabeh, Pak. Wes pokoke komplit iki pancen sengaja dihadirkan malam ini. Umum buat siapa saja. Pripun? Kawitane Sinawang wonten, Kusuma Wijaya wonten. Wau Kamelia wonten. Ibuke napa jenengan? Anggila Bu wonten jambu alas bojo loro kawitane Sinawang. Mana yang akan diaturkan? Pamundutane pun kata dewa saking mriko enten. Iya. Ngajeng nggih enten, niki nggih enten. Pokok dari segala penjuru ada. Tak rembukan sik nggih Pak nggih. Pokoke kono. Mas Ndi sing cocok diaturke kene. Kamela kabeh ya lah. Kamelia pop enten. Iya. Pop nggih. Camellia Pop Pak. Oke. Iya, yang punya request sementara ditunggu. Bu, dirantos nggih, ampun wangsul riyen. Nggih. Niki vokale tasih kata. Oke, Bu. Jan buke ayu-ayu ngene iki yo. Pun tenggo dipun ratos Bu, mangke pun aturaken nggih saderengipun pun aturaken ada Camellia. TMB Music, Elsa Audio, Yatot Production. Maafkanlah aku karena ku tak bisa temani tidurmu. Camelia, lupakanlah aku yang tak pernah bisa kau temui aku. Kau lelaki terhebat yang pernah singgah di hatiku. Kau lelaki yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Ayo Mas Mujari, sudahlah jangan menangis lagi. Ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa lalu. Ku takut kekasihmu, ku tahu kau pernah menjadi sintaanku, Camelia. TMB Music. Mas, jangan tinggalkan aku. Biarlah aku menjadi masa depanmu. Yo. Kau lelaki terhebat yang pernah singgah di hatiku. Lelaki yang tegar, aku mohon lupakanlah aku. Sudahlah jangan menangis lagi, ku rasa cukup sampai di sini. Mungkin di suatu saat nanti kau temui cinta yang sejati. Sudah cepat lupakanlah aku, jangan pernah ungkit masa
diaturkan bareng saya. Iya, oke, Kembali makasih. kasih. Oke, aku seneng karo krune Gatot karo SL iki ya. Kita riang ngono lho ya. Terobsesi dengan goyangan Caca Cantika. Oke, masih bersama TMB Simpel Musik yang malam ini ikut memeriahkan acara pernikahan putra tercinta beliau Bapak Subianto, Ibu Parti, yaitu Mas Teguh dan Mbak Siti Asia. Hah? Aisyah, aku mau muni Aziza. Aisyah, mohon maaf mempelai putri. Gimana, ada request Mas Argali? Tak kira request debul ngundang koncone. Yuk kita hadirkan kembali untuk menghibur panjenengan. Sapa sih? Oke, bareng Rima Abah Nana untuk memenuhi request dari ibu-ibunya yang ada di sebelah timur. Oke, permintaan banyak sekali nggih Mbah Kong. Termasuk permintaan dari Jeng Tantri. Iya, tadi permintaan juga ada Jambu Alas, Jambu Alas. Bojo Loro juga ada, Iya. Sidorondo, Awitane Sinawang, terus yang satu tadi Kusuma Wijaya ya. Oke, tentunya Oke. satu persatu. Ini tak kasih lagu yang terbaru ya Kang Mas bareng TMB ada Jambu Alas. Iya. Anyar kuwi Mas ya. Lagune anyar sekali ya. Jambu Alasnya. Spesial buat bunda yang minta ya. Ning ndi to Mas? Ana mangu ambene Jambu Alas ngono kok ya. Kelingan manis seseme, jur kelingan ramah kemuyune, tresno lan kasih sayange, karep atiku pengen dadi bojone. Sayange wis duwe bojo, nanging aku wis kadung tresno, nelongso rasane ngati, yen aku ra bisa klakon duweni. Jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Sulit
wadahe tumbuh Tegese napa? arep tak gagas umure padha anakku Yo. sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasa sing ati yen aku ora bisa melu duweni la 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 ye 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 alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada kula ada semut durung rondo aja direbut Bareng-bareng dilakoni asik asik Sumpah-sumpah janji arep sehidup semati ora bakal janji jambu alase Mbak kok abang kulite tegese napa? sing tak gagas iki bocang-bocahe si bojang apa lajang Tesih kelas kalih SMP. ya padha bojang lajang sama to Buanteri lho wong iku ya. kali SMP Nggih. engko sampun manak pisan Tutu SMP tenan. Lah mau awan gak teko makane sekolah dulu tadi. berarti tuntut ilmu dulu Iya. tenan iki ting syuting Sekolah takon iki kancaku SD, Mas. iya mas SMP tenan mas SMP kelas loro ya, Mas. Ya ora lah ora tak glundungno lho kowe. ayo ayo aja ngapusi lho Mboten saestu. Bu Sayu nek ngapusi irunge ketumblek Irungku mancunge ngene lho. Bu Sayu iku angger seneng ngapusi irunge ketumblek Piye kok iso ketumplek? ayo kok nek ndangak ana udan gak malah Ayo karek sak cerita diterusno. kelingan manis seseme jur kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih kasih sayange karep atiku pengen jadi bojone Oke, semua pemerintahan dari Mamah Cantik sudah, Jambu Ala sudah lunas ya. Apa toh? Oh mau ning guri cah cilik-cilik ya ono permintaan Pak De. apa Tali kotang ngene Tali mau. kotang, Lah iya, heeh. bocah wong sunat kok ya. nek cah cilik iki genah Genah beda iki. nek sing gede-gede nek Iya. cah cilik iki njaluk mesti tali kotang tok Ya. lah nek Sing sing gede, sing gede-gede gede. sak mono-mono kae mesti sak isine oke Oke, ini dikasih Tali satu kotang. tembangnya ada tali kotang aja ya. oke Oke. Di bocah mau. Ayo urunan 2000-an lo ya tak kei lagu ngono. Mungkin Mbak Manten atau Mas Manten mau menyumbangkan suara Masnya juga boleh. oke sangat-sangat kita harapkan satu lagi bersama Rima Banana ada tali kotang SL Audio. juga ada Gatot Syuting Production Jadi dewe Mas entekno ya. ayo Bu sambil goyang-goyang Sing penting aja tawuran ya. Biyen wis katungoke muncul tali satu tangi sampean Mas monggo Saiki melata ilang sak nirane
simpen tekan ning pati kali kotang tondo tresnaku kang suci. Yo, SL Audio. Mak Josere. Juga ada Gatot Shooting Production. Tenang sidik Mas Ben. Gatot Production. Untir musik yo. Biyen wis tak tukoke wujud tali sagotange saiki lah kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit gak ngabari apa kowe lali karo aku iki najan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku dari kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kotang. Hey, hey. Mas taine uculi dhewe. Mergo winginane mbok ujoke. Ngajaran kok karo ngantuk kae. Aku dijodoke malah karo tangga dhewe. Aduh, enak malah no. Sulinge gede. Kan Suling, mantep. Mas. Ampun basuki. Aku ora bakal yen Gusti ngaparengake mesti baali. Tali kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang suci cintaku kang suci tali kotang tondo tresnaku kang suci. Oke, dan teman merasa cukup kembali. Oke, ya karena semua durasi, nggih, kados ingkang kula aturaken Mbak Bilih menika namung adicara minangka purwakane panjenengan sederengipun mirsani dos pundi mangke gebyar ketoprak tiri manggala budaya. Nggih, sedaya kau kalih pun tenggo awet saking durasi yang kita diberikan oleh Bapak Panitia yaitu hanya sampai jam ini. Oke? Sebagai penutup di acara TMB Simbol Musik, yuk kembali kita tampilkan all artisnya Tri. TMB, yuk. Wah, ngadeg ah. Tak kira apa ri. Ayo no, gecak-gecok sat-set selak diantu-antu Bapak Ibu. Nggih. Ih, cak kecil mungil. Kawitan sinawang ri. Masih bersama DMB Musik.
batin jroning dodo hanjung tresno yen sinawang kepiarekanan bisa anut bungai angenan lintang sing tawang dodo nidramu padaking bulan gambarne esemu sumilire anggo resno jenengmu kang katut teko Masih bersama Caca. Terima kasih. Matur suwun. Nimas tan kenjagung mono batin jroning tiasa ngidung tresno yen sinawang kepiarekanan bisa anut bungahe angenan yo Arjo. bulan kembali esemu sumili angin gawa tresno jenengmu kang katut kagawa Bu Caca. dalam baik Goyang. yo padangi bulan gambarne esemu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagawa kayangine yen nandang loro asmara jroning nolo menggambar arep puspita kadrasaku sesanding marang sliramu dia ayu memani jantungku. Sanggening Prabu kakung Sumawuna Putri ingkang jat siduk darsono. Mereka ingkang saged kawula aturaken adicara Istra Tetembangan sarengan tempe cempel musik. Busana atur saking kula bilih wonten
pasugatan ingkang boten nuju prana penggalih panjenengan kula menawa pambiwara dikarama yen agung samudra pangaksami ingkang kathah usanatur saking kula billahi taufik wal hidayah waridho inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.